gondengan. Ayo, ayo gondengan. Ayo gondengan apa? Aku gondengan. Ayo, Ika yang gede. Campur sari Ramadan. Micil saking ngendi mas? Kepuah, baca kerja. Agak jauh sakit. So tinggi soko ngendian. Judule pokok. Ucok aja ngongkeng aja. Oh, okay.
Tanjakin gini, tangannya gini. Yo. Duripana. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Bobo Kardi Miko wonten ing Kalajan Dusun Candi Jatirejo Ngargoyoso. Dalam kok beda ya? Oh, ada. Ki mau titian dalam rata asto, rata gowo. Pomoeneng Mas Miko nyonyon ngapunten diarep-arep Mbak Yu lagi repot. Yeah. Oh,
Jeng. Lagi repot. Nembe repot, Jeng. Ya. Ayo wong ayu. Aku ngerti. Matur sembah nuwun.